Cerita sing paling nglarani Wasing semandera biasa cita nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trima golek mangan ger sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana nganti kasih sayange sing kaya caliyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisan ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean ayo kalangane dibuka ger ora ana sing njaluk dilairke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki dadine kudu iso kuat balungane markara disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe tak ceritani cerita sing paling nglarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana nganti kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang nang omah dhewean ora ana
saono